kirang ingkang puspita kasliring samirana mbre kasatriyan kulon jangkar bumi kerawan paduka kanjengian Sokolimo penemban Begawan Bruno kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengajian Cimawang tuwa-tuwa unju sandhak padha paduka kanjengian Wele-wentes wele bimbel manyar-manyar mergantil buntut iki slandeng-andengan mata yang dicoplak ganti maya. Ya yang nggae putuku antareja banget panarimaku deninganku semono sing kang darman pakurmatan. Sing ndok tasake marang kene yang dasare wilujeng niskala niring sambika langgenku prapta raliwan pangestu kumara gage tampanana naga bagindo. Kawula minggih kanjeng Hyang Burawalan anggen lumundita tinampi pangan kula kalih mugi dadosaken kasantosan lair batos boten langkung monggo kula dherekal ingkang kanthi prayogi matur nuwun pangrasa urang-urang prayoga anggen kumaraseba kanjeng Hyang Patih Harya Sengkuni kula ngaturaken sembah pangabekti wujud ya yen nderek putuku antar jendak tampa ora liwat pangestu kumara gage tampanana meninggih Burawalan anggen mugi-mugi andadosaken jemati gesang kula Hyang Durna prawu paduka andadosaken kerja ting manah kula dingae manah prasasat kabeh kejubrukan wukir sari kabladaran samudra madu syukur menawi paduka namung mertinju dumateng kawontenanipun ingkang wayah kula punantarja wonten ing jangkar bumi mriki. Kewa semanten menawi wonten bab ingkang badhe kababar kawilan ingkang wayah ngangklungaken jonggo nilingaken karma nyadong rumentahing sabda pama paduka kandiya. Antarja wonten dawuh. Kabar sing sumebar warta
ana sing rata jare Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu ana ing Pringgondani barengi Ambawarsa tumraping negara Pringgondani kang kaping 21 bener meninggih kasinggihan mboten dangu malih abdi kula Gatotkaca badhe kasengkaaken ngaluhur monggo dados songso agung pangayoman tumraping praja Pringgondani. Kowe apa kira-kira ora ana krenjeting rasa pepinginan krekat sarta niat kowe pengen dadi ratu Pringgondani apa ora duwe gambaran sing kaya ngono kuwi lir tandure usune kowe ki anak barat saka dadi mati anak barat saka udara masa kowe ora pengen kaya wibawa kaya kata mulyake anak sing nomor loro sing kudu dimulyake luwih dhisik lah anak bareng. Kenapa sing dadi ratu Pringgondani dudu Antarja kok malah si Gatotkaca? Pun pangapunten ya. Kowe ora pengen mulya? Wong sewu. Sinten to tiyang ingkang boten kepengin kinurmat? Sinten to tiyang ingkang boten pengin kaosaken kamulyan lan kawibawan dipun sembah-sembah kaliyan tiyang sak negari. Ning kula menika mawas diri. Tegese piye? Gatotkaca menika sampun ageng labuh labetipun boten namung wonten ing Pringgondani ning ngantos wonten ing Kahyangan. Mesinipun Eyang Durna kemutan nalika taksih umur setahun jabang tetuko menika nate dados jagoning dewa amunah satu murka Narendra saking giling mesin nggih Prabu Kala Pracuna lan patihipun Kala Sekipu. Tur dasaripun para warga ing Pringgondani menika raosipun sampun kepaku kaliyan Yayi Gatotkaca. Sedaya menika sami wedhiasih kaliyan Gatotkaca. Yen kepanggih kaliyan Gatotkaca bisa miajrih ning sejatosipun tresna. Tur kawula Pringgondani menika pami ngemutaken dumateng Yayi Gatotkaca ingkang klentu. Caranipun boten kok mawi cara unjuk rasa mawi cara ingkang kasar obong-obongan niku boten ning carane ngelingke liwat dalane budaya. Upamane Boten nate medal kenging menapa kok menika wau medal suwe ora jamu. Nika mertandani bilih bar niki sampun dangu boten pinanggih. Nah, tak menika menawi ngantos kula nyalonaken tali macung. macung ki apa? Maju kaliyan ngacung. Sing ngacung apane? Tanganipun.
macung dados ratu Pringgondanu modal kula menika menapa bunci kula menika menapa buncine wong dadi ratu ki apa to jujur utuh wicaksana dudu kepinteran dudu adil dudu lan napa modale wong dadi ratu ki mung siji ya kuwi dhuwit mbok bodho kaya apa waton duwe dhuwit mesti dipilih nggih napa mboten lah kuwi biyen ki nampa kuwi biyen sing muni nggih ki nampa serangan pajar kuwi biyen lah carane ngene lho nun sewu sawah mburi kasatriyan jangkar bumi kae sawahe sapa saking kula dolan bacot tiba kabeh klebu kuwi gamelan iki ngopo nek studio nek gamelan pendhok nek gamelan dol kabeh kangge napa ya kowe nggiragakan nek nyalonake dadi ratu Pringgondani kowe dadi ratu Pringgondani 5 tahun 5 tahun suwene kuwi kok dhuwitmu sawah dhuwit gamelan mung 2 tahun wae wis balik mung kari 3 tahun lah 3 tahun kari golek bati ngono nek carane para kawula kudu dituku nganggo dhuwit mergo kawula yen ra diwenehi dhuwit ora bakal budal ning TPS ning nuwun sewu piye tiyang Pringgondani menika kaliyan Ngastina benten bedane apa menawi Ngastina mbok menawi mawi cara kados mekaten menika saged diwenehi dhuwit kowe milya Duryudana mesti mangkat ning Pringgondani menika benten upaminipun kok kula paringi arta Kangjo Kangrin